Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro, nggih. Sanarane budal kok kabeh supaya kiri godho wong kon kakak dempel. Gagal ke Sumargone bakal bangun kayangan. Kok ki wonten kono kiri godhanan sing jejet tok gawe bekong sing bener tok luput ki. Sing padhang tok wetenge sing bening tok gawe budhek inggih misaken dawuh Ibu Betari.
Iki kare metu nggon. Lah yo warang yo ngoyak wektu wis jam 1:05. Aduh wis kan goro-goro ya alhamdulillah. Wis kan goro-goro iki sono nang endi to iki, Bro? Iki sono PG Kebon Agung Malang Jawa Timur. Wah, apa? Lah iya. Wong mulane gaya ora jamak yo. Iki. Aduh saka omah yo iki. Tur iki yo sing kemarin sing nonton yo iso akeh. Dadi mau yo apa jenenge visi misi intine wis dijelaskono limbukan mau teko saiki kari minangkani pambututan sing durung dipinangkani. Ha iya. Ya aku iso rada ora kepenakne. Ayo kudu semangat. Ha iya. Iki mau karang baterai HP ku kuwi entek. Lah terus kepiye? Ya mau ono apa jenenge? Pambututan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang pun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge pambututan. Heeh. Nggih, Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro, nggih. Kali mau kesehatan caping gunung to mau? Nggih, wonten caping gunung dan pamulutan yang ada di HP juga ada banyak, Mas Gading. Anu dibaca. Yang mana dulu ini, nggih? Monggo, pun. Nggih, ini ada derek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak Dedarto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa Nyidam Sari, gandrung Mbak Lintang, ngembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200. Terima kasih. Pak Dedarto. Ini ada lagi Mas Gading, semangat malam Mas Gading, saya request tembang ayang-ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang. Kali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Jogja. Nggih, matur nuwun. Nggih, kesehatan malih. Wonten, Sundalu Mas Gading nyuwun jenengan batik dinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharni Azhar Depok Jawa Barat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana Lintang atau Nyidam Sari dibawani duet Mas Gading kalih Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Niko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, matur nuwun. PT dari Lintang Paukir Pans request ayang-ayang yang kembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih, terima kasih. Sugeng dalu Mas Gading nyuwun tembang kadang tresna saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000. Terima kasih. Sudah Mas Gading? Oh, J, sampun nih. Sampun. Oh, J. Nggih. Oh, J. Nggih. Yo, iki ana meneh kok. Yo, coba. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek? Ngaten iki. Wah, terus kok. Amin. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Juju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun caping gunung Meduroan Mbak Anting. Nggih, saya niki mangke caping Ayo gunung. Mbak Anting yo. Saya mau sakniki. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani nggih.